Iya. Pirange jimbah 2000. 8. Ciro lu. 8 wis diitung. Songo malan, songo Mbah Mi rezeki. Biasane 8 untuk songo Mbah Mi. Tutut. Rezeki. Rezeki. Depre, aja lali. Lapise pesanan Mbak Termas. Lali jenenge sapa? Lho ana sapa? Engko nek liwat kok lapise tak lali wae. Gung, Engko nek lapise liwat Gung. iya, engko nek liwat wong ning jopo. Seneng kok, Dek? Wis tangi to wonge. Sik Masa tumben seneng, men. Pak? War nganti. Tukokno. Oh, kalau bakule kluwenen martabake dipangani dhewe. Mas Enak. nasional. Dek pres nasional. Apa? Sen lho nek sedap. Iya jane. Kale hae, Mbak. Kudu bangun dek iki senengane Enak bangun. iki lho. Ya wis nyopet. Kur ngene lho, 20.000. 2000. Nah, ndak. Anu kuwi udu bangun, kuwi entekno sik, Kong. Udu bangun lho. Tong njaluk totong banget dikai sedap. Endi? Ya kuwi ya.